Aduh, angel ya. Bagaskoro bersama bareng SG Audio. Apa wis lali sliramu Elengi. Dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu nyapa jogetan tutup tangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku yo sepi rasane waktu biyen ucul dhewe nglangun terus eling kancane oh jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Mas gelang anting ali-ali sadule kanggo tombo kangen iki rasa sat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis iso mari Alfa Jessica ayo Dadi opo wis lali sliramu iya semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ora tau ketemu lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetep banget karo aku dadi yo tombo mas kangenku kangenmu bali eling nalika iku iya sepi rasane waktu biyen ucul dhewe bangun